Yo, kok rana ketok pas aku mau ya ning kene tak paranane cah enake urip ning donya iki. Kan gawe los, gak lah dipikir-pikir panjang. Kuwe, Bron. Wis ning kene sik yo, sing kene. Rokok-rokok sik, ben tenang pikirane. Siap. Pikirane ben tenang. Yo. Oke, gak lah. Apa iki? Gang garam surya ya, Mang. Rokok tuku kok ndi? Kok mojo ngono. Ayo. Ayo ayo, golek marek nono. Nono. Yo yo. Ayo, gas. Apa iki lagi? Upil-upil jagung itu. Jagung. Ayo beli mano? Saiki. Yo, oke, sik. Rasane mendung iki marai. Yo, oke. Kira kok ora? Ora. Monggo ae monggo. Waduh. Waduh. Ayo. Oh, oke, sun. Oke. Wih, ini kalau yang atas matang kok. Iya. Ayo, cepat, ayo. Makan ini sapi ini, sapi ini lemu ini. Wih, ada uangnya. Kaya, apa? Aduh. Iki ada mendung ae, weh. Lah piye mulai? Yo balik ae. Nah, ngene iki gak sido golek manuk, gara-gara dianggrek uang malah. Aduh. Mendung. Loro kabeh aku bar kejlungup mau. Lah kok metu kok mah kejlungup mau. Udah ae, malah ra bejo kabeh, balik ayo.